Alhamdulillah. Nggih, wingi saged pepanggihan wonten Ponorogo malih. Ijeng remen sanget sampun kapang sanget. Lah nggih. Kalih nggih Perempuan kalih. sanget sampun kapang sanget. Ijeng senang sekali. Ya. Sudah rindu kalih panjenengan, kalih konco-konco. Sedoyo lan sedoyo masyarakat. Warga ingkang maklempuk wonten mriki Sukorejo. Sukorejo. Sukorejo dalemipun Pak Sukemi. Iki dukung gadel. Gak. Gadel. Kuwi untuk reggae kanggo untu kan. Ya jorok meneh. Apa? Gadel. Dengar kan Pak. Gadel. Apa? Oh gadel. Gadel. Oh lah ya Pak iki kok tau gadel. Oh Sing nyanyi iki pancen yo gadel iki kok. ya pangapunten kadang dengere opo mlebu tek opo metune gonce brucut. Itu yo beda Pak itu. Kayaknya kayak udah tahu tapi ternyata beda. Nggih. Kula remen sanget lan ngaturaken wonten kathah lepetan, kelepetan kula. Kelepatan kula. Kelepetan kula. Lepetan dosa niku. Yes. Maksudnya ini masih dalam rangka Sugeng Triadi kan. Ya, Dalam rangka Hari Raya Lebaran, Idul Hari Fitri Raya Idul Fitri. 1446 Hijriah. Cek, kula ngaturaken mohon maaf minal aidin wal faizin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir. Mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun agunging samudera. Pangaksami. Menawi kathah lepat lan ketal kebul atur kula. Nganggo ketal katul bareng. Kesalahan foto-foto. Kata-kata. Niku nyuwun pangapunten ingkang katanjeng. Nggih, lah ingkang baku menika saged makempal sedaya dan sudah melewati ibadah Ramadan menika menjadi sebuah pelajaran yang berharga. Kembali ke suci, kembali ke fitri, saling memaafkan, saling memaafkan di Hari Raya Idul Fitri ya, ini. bisa berkumpul bersama keluarga. Apa meneh bonus nek sida rabi. Wah. Bonus nek sida rabi. Ya, ngene iki ya Pak, ada acara untuk unduh mantu menika bunga tanpa. Pokoknya kehanane bahagia banget, bisa bahagia banget. Dasare pas bulan lupa, dasare berarti datar ono jroning kamah condro di muka mari basane sesasi ngumpul. Masa ngempet nganaksan ngempet gawe nafsu. Ngempet. Ngempet. Nah, bahasa udah menang. Gol. Kanca-kanca pengrawit iki alhamdulillah tahun 2020 iki kabeh poso kabeh tutup. Oh, tenan lah. Ora ono sing ngel. Alhamdulillah. Kira ono sing ngel. Ora ono sing ngel. Masa. Iya. Biasanya lho. Biasanya lho hidupnya jaluk. Ora masa. Ora mokel. Oh, ada polos menang. Ya poso to ora poso. Ya, aku poso kan. Oke. Oke, tenane. Tenane. Poso bedung. Iki panjenenganipun Bapak Sukemi dan Ibu Marija, Mbak Elisa, iki ngunduh mantu. Nah, mandane kakung panjenenganipun kataku Mas Muhammad Anwar Bahrudin, Mas Anwar Bahrudin, dan Mbak Rida Dewi. Ya, Mas Anwar dan Mbak Rida. Mbak Rida. Ya, muka-muka langgeng, anggenipun bebrayan. Nah, iso siji salawase. Siji salawase. Ojo ngasih pegatan. Ojo ngasih pegatan. Pegatan. Ya. Kalau Pak Murid itu sebagai dalang juga satu salawase. Ya siji salawase. Oh, nah misalnya dikancani sinden-sinden bintang tamu ayu nih saja kateran gitu juga nggak ada bodoh-bodohan.
Piye? Ditemani sini caca sih. Nek ditemani ngene iki ya ora apa-apa to, ditemani ngene iki. Enggak apa-apa. Ora apa-apa. Enggak tergoda kan. Ora tergoda. Tetap bojone sing paling ayu dhewe kan. Tetep bojone siji. Tenan lho di streaming lho, Pak. Iya. Ora WA to. Ora. Kok WA sih, Dek? Oh ya, karena dewe-dewe. Di streaming kok ya. Ya kita terakhir kami pun banyak yang kasih request. Ada salam tadi dari Pak Eko Bilowo, request. Pekunden yang ada di Bekasi. Ya, tadi minta Sriune, dari Boyolali ada Pak Dari minta melatih C, EFC Pak Prastoto di Wonogiri, nanti kita mau Tanjung, kalau mungkin request saja. Pun kirim mawon via chat nopo-nopo silakan. Ya. Ya, ditandake. Pinangkani dawuh saking pekunden sing lumantar Nawala. Kalau coba ngatur ke pekunden sing mirsani ana dalem lewat streaming juga bisa Mbak Elisa. Oke, kita kasih melatih Rinocen dulu ya. Melatih Rinocen. Untuk penampilan dan kali. Iya, buat teman-teman sekalian. Ya. Melatih Rinocen. Ya. Ya Pak, tandake Mbak Elisa. Bagus. Panggah itu apa? Panggahnya tetap. Oh, tak kira cowok. Panggah kok cowok. Teman itu namanya panggah soalnya. Oh, panggah. Ya. Yeah.
Mbak Elisa. Iki pikantuk salam saka dulurku wedhus sing Lenggarawan Jakarta juga. Oh, sinten? Panjenenganipun Mas Hartono. Wah, Hartono. Mas Hartono. Yang Lenggah di Jakarta. Salam-salam. Ya. Ada lagi? Enggak ada. Oh, kalau banget, Mas salam kagum Mbak Elisa. Iki kata-kata pengrawit Madi Laras. Aku nyanyi pelatih lonceng ini sih gak wayangnya apa ngerti. Apa? Wayangnya apa? Sop. Sop, bakso. Sop. Kayak makanan-makanan itu kan adanya bakso, sop. Iya, sop. Nah ini kalau melatih lonceng itu pasti kepikirannya mantenan, gak selah minum sop kita. Selah wortelnya entek, selah kentangnya entek. Nah, ya lanjut. Iki Elisa, enggak, iya, dan cocok banget.